Nah iki lur, aku jajan sampel maneh iki ya. Oke. Nah, iki beda sampele iki. Iki sing dodol beda. Iki cak sapa iki? Iki Cak Gento. Oh, cak Gento lur. Oh, ya lur. Oh, iki. Iki nduk ndi, Mas? Iki nang bareng Oh, Mbaren. Perapatan ngidul ya lur ya. Jalan Ampera, Bro. Oh, Jalan Ampera. Iki cak Gento. Cak Gento. Bekne sampean mampir nang bareng. Oke. Monggo. Lho kene. Jam piro, Mas? Bukae? 4 Jam 4 sampai sampai jam 10, jam 11. oh, jam 10 11 ya. Beke sapa sing bengi-bengi ngrami-ngrami monggo mriki. Oke, siap. Nah, iki tak sampel. Gang Ruwet. No, Gang Ruwet lur. Jalan Ampera ya, Bareng Jombang, Jawa Timur. Jawa Timur. Oh, sampel cek akeh ngene iki. Dino entek piro ngene iki, Cak? Wah, yo keadaan Mas iki kadang yo sepi, kadang yo rame. Paling akeh piro? Wah, gak eruh ya. Gak ero ya. Ngitung ya. Oh, gak ngitung. Oh, iki bumbune ya? Iya, bubur. Oh, lho, ya dikek ndok ngene ya. Oke, Dipecahi ya. Iki ndok mledek. Ndek bledek. Oh, ya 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 ya. Gawe dhewe ngene iki. Iya, Pak. Oh, diuter-uter lur. Lho, ngene carane. Ah, iki Ah. carane iki. Oh. Ah, iki. Itu lur. Uter-uter ngono. Ayo utar-utar sik bingung wong ya. Heeh. Lah, oh. Langsung berkutik lur. Lho iki lho sampele lur. Dawa sunduke ya. Ya, dawa sunduke isine gak patek ono. Iya lho. Pirane iki lur? 500-an. 500-an ya. Dulur-dulur ya. Oke. Sing daerah Bareng ya. Iki sampele Cak Gento. Oke. Aku pesen 5.000 Cak. Oke, siap. Engko keseretan lek akeh. Iya, syarat-syarat sunduke dawa Mbak. Iya apa lek sunduk dawa wae lho. Wedine keseretan lek akeh. Iki mang aku maca iki lho. Ana stiker iki. Apa iki? Ojo males wayahe nyambut gawe, Bro. Siap, Bro. Siap. Loh iki lho uter-uter maneh iki lho. Uter-uter, Bro. Oh, atraksi ya. Atraksi. Oh, kono. Oh, dicelup. Oh, uter-uter. Sungguh gak diuter-uter ya apa, Cak? Gak jalan, Pak. Oh, gak jalan ya. Gak muter. Gak muter ya, gak jalan lho. Oh, gak muter ya gak jalan. Oh, uter-uter maneh. Uter-uter mana? Ya mbek ndok ini iki dino entek piro ndok e? Iya, Kadang-kadang piro? Paling titik. paling titik seperempat. Oh, seperempat kilo. Iya. Oh. Ndok tok iku ya. Gawe celupane ya. Iya. Oh, iki lur. Celupane gawe sampel lur. Iki bumbune. Iki bumbune. Ini bumbu apa, Cak? Bumbu caos sampai kecap, sampai kacang. Oh, ambek kacang. Kok gak ketek kacang endi? Karek caos itu. Oh, kacang sedo. Uter-uter lah. Mana, Cak? Oke. Sampai mumet. Ya bingung. Ya, Cak, bingung. Gua apa sih bingung? Mang buka jam piro, Cak? Lali aku. Apa? Jam 4. Ya, Oh, jam 4 sampai entek. sampai jam 10, jam Oh, jam 10, jam 11 lur ya. Bekne ono sapa sing grami-grami monggo mriki. Nduk kidule pasar Bareng ya. Bareng Jombang, Jawa Timur ya. Iki lho rek gorong kenar wajahe ngene iki engko lek petuk wong iki ya. Lek petuk wong iki sampe ndek. Bekne petukan. Oh, legendaris. Oh, iki jenenge sampel legendaris iki. Cak Gento, Cak Gento. Ngene iki sunduke gawe dhewe, Cak. Cukup kan? Oh, tuku. Mentas gak dhewe iki. Oh, beke gawe dhewe pringi sapa ditebangi. Gak mentas ya, Pak. Oh, gak mentas. Wis lur sakmene wae ya. Oke. Anu kuwi lur ya. Oke. Bekne sampean bek ngrami monggo mriki ya. Salam dari Kang Nyo. Dulur-dulur, sampel Gang Ruwet. Sampel ayam Cak Gento.